halus lho ketok halus ya. Sini Dik Ah, Sari. mame kaya tahu wedok kaya ngono iku halus. Musik Mas Andi. Loh kok Mas Andi? Apa Aduh. Mas Kandol. Mas Ini iki Kandol. lho Mas sing wedok matane gak ngerti lho Mas. Aku jane yo ketut. Rasa cerewet, rasa cerewet. Lah kan bojoku lho mosok iku jare ayo Mas Andi lah kon apa ambek iku Lah wong ya kleru nyebut wae arep Wis jelas wis berhubungan kuwi. wis kon mesti gandeng karo Sally kon mesti. sumpah aku mengi ngutok aku. Rak tenan to ngene iki lho. Aku loro piye-piye kok wis dinguk iki lho. Gak Mas, iku mau mek kelalen titik aku. Tenan. Temenan Mas. Yakin? Yakin Mas. Iya, awak berkumis tipis cantiknya. Mempesona bukan Mas? Istimewa. Ih janggutnya. Alah ya awak pipinya ih cekik cantiknya ya ampun tang ting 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 tang ting ting tang ting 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 tang ting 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 ih lho isa kowe